Saiki aku moh mergo aku urung jamu. Ning aku njaluk imah 6 dina ya kala. Piye? Njaluk wektu 6 dina. Aku saiki lagi poso 6 dina sajroning sasi Sawal. Wong poso 6 dina iki ganjarane padha karo poso setahun. Engko sak bubare bodho kupat aku panganen ora apa-apa. Arep boke gendhoga dhisik.